Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala niyatil qabul ziyadatil ilmi wa ikhlasan wal istiqomah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mengaji kitab Qurratul Uyun Shahifah 44 dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tentang bersenggama di saat haid. Bismillahirrahmanirrahim. Marwan riwayatake sapa At-Tabarani, sapa Imam Tabarani fil Awsat ing dalam kitab Awsat. An Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah marfu'an hali hadis marfu. Man utawi wonten hadis man saakhiripun man utawi sapa wong iku wati sapa man imra'atau ing bojo wadone man. Wahya hale utawi imra'atahu wawu khaliyah, wawu sing artine if ketika itu. Wawu khaliyah itu wawu yang artinya it atau ketika itu. Wa jumlatul halisi wa makutima biwawin au bimudmarin au bihima. Iki wawu karo dhamir ya. Jumlah haliyah terdiri dari mubtada dan khobar. Di situ ada wawu. Jumlah itu jatuh setelah fi'il fa'il, maka itu namanya jumlah haliyah. Jumlah haliyah di situ ada wawu yang artinya adalah ketika itu atau idh. Wa ya hali utawi imratahu haidun iku wadon kang khaid atau garwa kang khaid. Faqudiya mongko dipesti bainahuma ing dalam antarane agala wong loro sapa waladun sapa anak fasoba mongko maknanihu ing walad apa judamun apa lara buduken apa judamun apa lara judam utahe buduken. Fala yalumanna mongko aja modo temenan. Fala yalumanna mongko aja modo temenan sapa man illa nafsahu kejaba awak dhewe man sapa wonge sing wati zima kali garwane dalam keadaan garwane iku khaid. Mongko nggih mongko anake dadi lara juzam, lara buduken. Buduken iku napa? Kopokan nggih. Anake lara kopokan utawa metu kopok terus metu banyu wae saka irung. Sebab apa? Nalika kumpul, nalika jima dalam keadaan haid. Bismillahirrahmanirrahim. Ailitasabbubi ke ailitasabbubi tegese krana sebab man. Ailitasabbubi tegese krana sebab man fima ing dalem perkara yurisu kang nekake apa mahu ing judam. Yurisu kang nekake apa mahu ing judam, karena dia adalah ketika istrinya itu dikumpuli atau jima dalam keadaan haid, ya karena sebabnya itu dalam keadaan tidak suci secara syar'i, maka anaknya menjadi anak yang punya resiko tidak sehat atau kurang sehat, sakit judam. Itu sakit bagian kepala di mana sering mengeluarkan air putih, cairan putih. Nah, saya namanya apa namanya tiang Jawa namanya budek, lara budek niku lho. Sing sering ngedalaken toya putih saking hidung. Wala yalumu asyari wala yamul wala yalumu lan ora maidu
wala yalumu lan ora maidu sapa asyari sapa syari' wong kang nyariatake iki punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li'annahu karena setune syari' Kanjeng Nabi iku kot hadara teman-teman ngelarang sapa Kanjeng Nabi minhu saking wati ing dalem khair minhu ing dalem wati ing dalem khair. Wa qala lan ngendika sapa Imamul Ghazali sapa Imam Ghazali al-watu taywati fil haid ing dalem haid wan nifas lan nifas iku yurisu iku nekake apa wati ing dalem haid lan nifas al judama ing loro judam fil walati ing dalem anake man fil walati ing dalem putrane man intahau rampung sapa Imam Ghazali. Imam Ghazali mengatakan bahwa siapa yang berhubungan dengan istrinya dalam keadaan haid atau nifas, maka resikonya anaknya menjadi orang yang sakit judam, yaitu orang yang sakit bagian kepala selalu mengeluarkan cairan putih, kopoen namanya. Wong tiang Jawa namanya kopoen. Warawalan ngriatake sapa Imam Ahmad sapa Imam Ahmad. Sapa al-Imam Ahmad sapa Imam Ahmad wa ghairuhu lan yani Ahmad an Abi Hurairah ta saking Abu Hurairah marfu'an kali hadis marfu man ata kahinan man utai sapa wong iku ata iku nekani sapa man kahinan ing juru bedhek atau dukun kahinan ing juru bedhek atau dukun fasaddaqa mongko benerake fasaddaqa dalil ditasdid fasaddaqa mongko bener-benerake faedah wazan tafa'ala napa faedahe taksir iku ya sering-sering benerake maksudnya seakan-akan itu bener-bener itu dia itu adalah orang yang selalu benar nggih oleh bolak-balik moro lunga ning dukun tukang juru bedhek nggih seakan-akan itu betul-betul memang dia meyakini membenarkan fasadaqa mongko membenerake sapa manhu ing kahinan ma ing bima kelawan perkara yaqulu kang ngucap sapa kahinan selalu apa yang menjadi ucapan itu dipercaya benerake terus au atau utawa nekani sapa utawa au atau jima sapa man khaidon ing bojo wadon kang khaid au atau utawa jima sapa man imraatan ing bojo wadone man fi duburiya ing dalem dubure man jima bagian anggota bolongan bagian buri bolongan bagian buri ku jenenge silit nekani apa hubungan istri dalam keadaan yang di apa itu yang dijima itu bagian belakang silit faqad bari'a mongko teman-teman lebaran sapa man faqad bari'a mongko teman-teman lebaran sapa man mimma sangka perkara unzila kang diturunake apa ma ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad dan imam yang lain meriwayatkan yang sumbernya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya siapa yang mendatangi seorang tukang bedek dukun, juru dukun tukang bedek, kemudian ia membenarkan ya selalu membenarkan apa yang ia ucapkan atau ia seseorang tersebut atau seseorang tersebut itu apa itu jima kumpul kali garwane bersenggama dalam garwane dalam keadaan haid utawa dalam keadaan jima dengan dubure bagian belakang mongko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lepas dari tanggung jawabnya orang tersebut dilepas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari tanggung jawabnya yaitu syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten angsal syafaate Kanjeng Nabi pitulunge Kanjeng Nabi yani ngarepake sapa ingsun an astaghila yento ampre halal sapa man dalika
ing mengkono-mengkono atakahinan saakhiripun arrajza ing nyegah watanfira lan melayokake arrajza ing nyegah watanfira lan melayokake. Orang tersebut adalah orang yang betul-betul tidak percaya dengan syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ia termasuk orang yang berpaling dari syariatnya Rasulullah. Walaisa lan ora ana apa al-muradu kang dikarepake iku hakikatul kufri, iku hakikate kufur. Wa illa lama amara fil wa'di wal haidi bil kafarati. Wa illa laman ora laisa al muradu hakikatal kufri lama amara yakti ora perintah sapa kanjeng Nabi fil wati ing dalem wati wal haidi lan wong kang khed bil kafarati kelawan sifat kufur, bukanlah ia termasuk orang yang kufur atau keluar dari Islam, hakikatnya masih dalam keadaan posisi Islam. Meskipun ia adalah dalam keadaan khed, dalam keadaan wati atau membenarkan juru bedek dukun, meskipun seperti itu bukannya ia keluar dari agama Islam, tapi orang tersebut termasuk orang yang kategori adalah orang yang masih dalam keadaan beragama Islam tapi dalam keadaan kufur, dalam keadaan ingkar kepada sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan kafir tapi hanya ingkar kepada sunnah Rasulullah. Kama kaya perkara kala kang ngendika Imam Al-Manawi sapa Imam Manawi. Fa bi hadis Tabarani lan iku tetap ing dalam hadis Imam Tabarani an Ibnu Abbasin sang Ibnu Abbas marfu'an hal hadis marfu man utawa wonten lafal man utawa sapa wong iku ata iku nekani sapa man utawa jima sapa man. Tamriku maksudnya nekani iku jima iku ya bersenggama kali garwane nggih. Imra'atahu ing bojo wadone man fi haidi ing dalam tingkah khete imra'atahu falyatasaddaq mongko becik sedekah sapa man bidinarin kelawan sak dinar. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani yang sumbernya dari Ibnu Abbas dalam keadaan hadis marfu bahwasanya orang yang bersenggama kepada istrinya dalam keadaan haid maka ia harus mengeluarkan sedekah 1 dinar. Waman ataha faqad adbaru ad-damu fanis dinarin. Waman utai sapa wonge iku ata iku jima sapa man ha ing imra'atahu faqad adbara mongko teman-teman mungkur apa ad-damu apa geteman fanis dinarin falahu tamriku wonten khobar muqaddam sing dibuang falahu mongko iku tetep mongko itu tetep kedeman nisfu dinarin utawi setengah dinar. Wa qauluhu utawi ngendikane Kanjeng Nabi falyatasaddaq mongko wajib sedekah sapa man kila diucapake wujuban kelawan wajib wakila lan diucapake nadban kelawan sunat. Ada ulama yang mengatakan wajib bersedekah dinar, ada ulama yang mengatakan sunat sedekah dinar bagi orang yang bersenggama istrinya dalam keadaan haid. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono dilarang yumnau dilarang apa alwatu apa wati utawa jima indaka lamun rupek apa waktu sholati apa waktune sholat bihaisu in jama'a ing dalam sekirane lamun jima sapa man awata waqta salalan adu sapa man lam yudrik mangko ora nemoni walam judari mangko ora nemoni sapa man al waqta ing waktune salat.
Juga yang dilarang di saat hubungan dengan istri, yang dilarang adalah ketika hubungan dengan istri di saat hubungan itu dalam keadaan waktunya mau habis, waktu sholat mau habis. Contoh, ajeng kumpul kali garwane di saat siang, ya. Di saat siang itu waktune kira-kira waktu kumpul kali waktu mandi jinabat itu entek kira-kira antara mandi dengan kumpul katakan 10 menit berhubungan dengan istri. Sekarang perkiraan waktu 10 menit itu nanti sudah masuk waktu asar, maka kumpulnya itu termasuk tidak boleh larangan, karena dengan adanya kumpul dengan istri itu kemudian waktunya habis, entek waktune terus nyandak waktu asar, iku weh boten angsal, mergo dalam keadaan nerak kewajiban nglampahi salat. Fa'in fa'ala mongko lamun nglakoni sapa man falyatub mongko becik tobat sapa man ilallah maring Gusti Allah azza maulur sapa Allah wa jalla lan mau agung sapa Allah. Nah wis dilampahi ya wis piye neh. Ayo ra Dik, ayo lah lagi meh metu srengenge ngene kok durang salat subuh ngene iki piye? Lah nek kumpul ngelaren adus artis-artis foto entek salat subuh. Ora apa-apa ora urusan salat. Wong lanang kan biasane nggodhog ngono iku. Ora apa-apa pokoke terus sakit dhewe aku nyen pengen kok. Lah kumpule ngoten niku termasuk boten kenging. Mergo apa? Mergo nerak wektune salat kewajiban, kumpul ya kewajiban. Tapi iki sing didhisikake nggih menika kudune nglampahi salat riyin. Dadi hidup iku harus pakai seni ngono lho. Weda nek bakda salat jamaah kali garwane lagi nembe kumpul kali garwane, ngoten carane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wala dalika nawis kadung dilampahi aja dilakoni neh tobat Gusti. Aku ki mau piye ta? Oleh kumpul karo bojoku kok ya nganti salat subuh ra menangi, nganti wis mlethek srengenge. Iki tobat aja dibaleni malih. Wala dzalika nabbah biqali wa dika waqtul fardhi. Wala dzalika lan ing atase mengkono-mengkono yumnaul waqtu indaka waqtu sholati. Nabah ngilingake sapa nazim bikauli kelawan ucapane nazim madhi kalan rupuk apa waktul fardhi apa waktune fardhu, waktu ingkang boten angsal gawe kumpul kali garwane nalika kumpul waktune salat wis entek. Dadi kok boten angsal sabar wa qaulu la terus ngoten niku njur bojo wadon pripun wajib taat ta mboten tidak taat tidak berdosa ngoten nggih. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq, tidak boleh taat kepada makhluk karena taat itu menimbulkan yaitu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taat bojo ya iku nek apik. Lah nek bojo kon ngakon ngejak, ngakon malih, ngakon ngerampok kumpul wektune entek. Wong wadon mboten wajib taat, bahkan enggak boleh taat. Yang didahulukan adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nglampahi salat riyin nembe kumpul kali garwane. Dadi nek taat kali garwane itu ya taat yen wajib. Tapi nek kewajiban itu kan bisa, kewajiban taat itu kan pada sesuatu yang memang tidak diharamkan. Kalau taat ke sesuatu yang diharamkan oleh Allah maka tidak boleh taat, haram taat. Karena yang didahulukan adalah kepentingan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Maqalu ta ucapane nadim
laltibasa rupane ucapan laltibasa ora ana serupa iku maujud laltibasa ora ana serupa iku maujud tatmimun iku nyempurnaake tatmimun iku nyempurnaake nazam tatmimun iku nyempurnaake nazam summa qala maka garing-garing ngendika sapa nadim walailatul adha alal mazhuri qalailatil ula minasyuri wadif ilayya niswa kulli zari wa akhiral layali minhu fadrib walailatul adha utawi wengine adha Idul Adha maksudnya utawi wengine Idul Adha alal masyhuri ngatas apa ing ngatasé kaul kang kuncara iku kae lailati iku kaya dene wengi al-ula kang pertama minasyhur saking pira-pira wulan wadif lan nyandarna sira ilaiha maring lailatul ula nisfa kulli syahri ing separone saben-saben wulan wa akhiral layali lan akhire pira-pira wengi minu sangka nisfa kulli syahri fadri mongko weruwa sira akbara cerita sapa nadim rahimah muga-muga melasi nadim sapa Allah Gusti Allah anal jima ing sak temene jima iku yumna'u iku dicegah apa jima fi hadil layali dalam wengi pira-pira dalam iki pira-pira wengi al arbaati kang papat 4 malam yang tidak diperbolehkan bersenggama kepada istri atau sebaliknya suami kepada istri atau sebaliknya istri kepada suami 4 malam ini tidak diperkenankan atau tidak boleh untuk melakukan bersenggama lailati idil adha rupane wengine idil adha bodoh kurban 5 kila min annal jima'a fi yujibu kaunal walati safahan litimai 5 karena perkara kila kang diucapake apa ma amin anal jimaa sangka sakene jima fiya ing dalam idil lailata idil adha yujibu iku nekaake apa jima konal waladi ing anane anak konal waladi ing anane anak safakan iku litimai safakan iku akeh oleh ngiliake safakan iku akeh oleh ngiliake litimai maring geteh litimai maring pira-pira geteh litimai maring pira-pira geteh kumpul kali garwane malam Idul Adha malam kurban iku resikonya ketika nanti punya anaknya itu anak yang nanti adalah orang yang darahnya berlebihan kakean geteh ngilekake geteh iku akeh oleh ngilekake geteh walailatil ula min kulli awali syahrin walailatil ula lan wengi kang pertama min kulli awali min awali kulli syahrin sangka kawitane saben-saben wulan Sawal malam Sawal tanggal setunggal Apit malam tanggal setunggal Rejeb malam tanggal setunggal Hijriah lho niki nggih iku mboten kenging ora apik kurang apik nggih ya kena tapi kurang apik kurang sae nggih kenging mawon maksudnya mboten haram termasuk mboten dalam keadaan tidak haid boleh saja tapi kurang baik nggih walailatin nisfi min kulli syahrin walailatin nisfi lan wangi separo min kulli syahrin saking saben-saben wulan malam nisu malam tanggal 15 Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan seterusnya. Malam tanggal 15 kurang baik untuk bersenggama.
walailatil akhirati lan bengi al akhirati kang akhir min kulli syarin saking saben-saben wulan nggih nek wulane 31 malam 31 ya kurang sae nek wulane iku 30 kumpul kali garwane malam 30 ya kurang sae nek wulane 29 kumpul kali garwane malam 29 kurang sae. Ngaten iki setengahe ucapane orang ahli hikmah seperti itu. Oke, percaya nggak percaya silakan, boleh saja ya. Karena itu adalah bagian dari ucapan sebagiannya ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Mafin niswi wa ikume ulikoli karena dawe kanjeng Nabi. Malah iki dasare kanjeng Nabi ya, Cah. Likauli karana dasare karana ngendikane kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam la tujami ra'sa lailatis syari wa finisfi ngoten nggih la tujami aja jima sira la tujami aja sering jima sira jamaah fa'ala wazane fa'ala faide taksir. Taksir itu artinya sering atau banyak. Jangan sering-sering kamu berkumpul kepada istrimu pada awal malam tiap bulan atau pada pertengahannya. Latu jami ojo jima sapa sira, ojo jima-jima atau sering jima sapa sira ra salailati syahri ing dalem awale dalune wulan ing dalam awale dalune wulan wa finisfi lan ing dalam separone wulan qala ngendika sapa Ghazali Imam Ghazali rahimahukum melasi hadis wa Ghazali sapa Allah Gusti Allah yukrahu dimakruhake apa al jima wa apa jima fi salasati layalin ing dalam 3 pira-pira dalu minasyari saka wulan. Menurut Imam Ghazali makruh setiap bulan ada waktu yang dimakruhkan untuk melaksanakan bersenggama. Al awalu tekan pertama wal akhiru al awalu al awali rupane ngaten nggih badal al awali rupane malam kang pertama wal akhiri lan malam kang akhir wa nisfi malam lan malam kang setengah. 3 malam itu makruh menurut Imam Ghazali untuk melakukan senggama suami dengan istri. Ini menurut Imam Ghazali pada malam pertama, pada malam 15, pada malam akhir bulan itu hukumnya makruh. Yuqalu diucapake apa ana sayatina apa sak temene pira-pira setan iku yahduruna iku padha hadir sapa setan aljima ing jima fi hadil layali ing dalam iki pira-pira wengi. Mengapa dimakruhkan? Bukan diharamkan tapi dimakruhkan. Makruh atau kurang berkenan, kurang baik bersenggama kepada istri pada 3 malam. Malam pertama, malam 15, akhir malam. Kenapa dimakruhkan? Karena pada malam-malam itu setan-setan pada hadir pada malam itu, malam 1, malam 15, malam terakhir pada akhir bulan. Wa yuqalu lan diucapake apa ana sayatina apa sak temene pira-pira setan iku yujamiuna iku melu ngumpuli yujamiuna iku melu ngumpuli sapa setan fiha ing dalam hadhil layali. Karena malam itu juga setan ikut kumpul kalau wong wedok. Jadi garwane dikumpuli, setan itu melu ngiwangi, melu kumpul, kurang ajar ya. Setan itu ya melu kumpul bareng ngono ku ya, melu apa jima karo wong wedok ngono bareng kurang ajar ya. Oke, pada malam itu 3 malam. Malam pertama malam 15 akhir bulan itu makruh untuk melakukan senggama dengan istri. Waru yalan diwarayatake apa karo dalika, waru yalan diwarayatake apa karo dalika apa makruhe mengkono-mengkono hadhil layali. Apa makruhe mengkono-mengkono hadhil layali.
An aliin saking Ali wa Muawiyah talan saking Muawiyah wa Abi Hurairah talan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhum wa yuqalu anal jima wa yuqalu lan diucapake apa anal jima apa sak temene jima fi adil layali dalem iki pira-pira dalu iku yurisu iku nekaake apa jima fi adil layali al jununa ing edan fil waladi ing dalem anake wong. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu iku luwih mudaneni sapa Gusti Allah. Diucapkan pendapatnya sebagian ulama ahli hikmah bahwasanya apabila kumpul pada yaitu pada awal atau pertengahan atau akhir bulan maka bisa mendatangkan anaknya adalah anak yang gila. Junun iku edan iku gila. Ngoten nggih. Lakin almanu fi hadil arba'ati bimanzilatil qarati la tahrimi. Lakin almanu tetapi utawi kacegah fi hadil arba'ati dalam iki papat iku bimaknal karahati iku kelawan maknane makruh la tahrimi ora haram boten haram tapi nung makruh mergo malam-malam itu adalah malam di mana setan-setan pada ikut berkumpul pada malam itu, pada malam pertama, malam 15, malam akhir malam, termasuk juga di sini adalah apa itu akhir malam pada setan-setan pada datang ikut juga jima atau berkumpul kepada si istri. Ki makruh kabeh. Kal haidi kaya haid wan nifas lan nifas wa dzikil waqti lan rupeke wektu. Jadi haid nifas rupeke waktu iku haram kabeh. Haram kumpul kali garwane dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas, dalam keadaan rupeke waktu untuk entek waktu, semuanya adalah haram. Tapi yang pada malam 1, 15 dan akhir bulan itu bukan haram, tapi sifatnya adalah makruh. Sumasara mongko keri-keri isyarat sapa anna sapa nadim ila illatil man'i maring ilate kacegah fidalika ing dalem mengkono-mengkono layali biqauli kelawan ucapane nadim yuksal ada fi kulliya ya sahi ala mukawinin bidan nikahi yukhsa diwedeni apa al-ada apa piloro diterusake benjang insya Allah. Kesimpulannya malam-malam yang tidak diperkenankan untuk bersenggama satu malam yang haram, satu ketika haid nifas dan waktunya sholat habis. Yang makruh termasuk yang makruh adalah malam 1, malam 15 dan malam akhir bulan, pada setiap tanggal hijriah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa tayyana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa li shaykhina wa shaykhina معلمنا طلبتنا مردنا ولبناتنا أبنائنا دلوقالنا ولأجمعين والإخوانا أخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الموات. اللهم يا الله نسألك يا الله موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والبركة من كل رزق والنافعة من كل علوم والقضاء من كل حاجات والديون واليسر من كل يسر والصحة من كل جزاء wal mukasyafata wal ma'rifata min qulubina ya Allah wal maqbulata min kulli ibadatina ya Allah wa takafula wa zaidata wal barakata ya Allah min kulli rizqina wa hajatina ya Allah wal fawza bil jannatin naim
وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا يا الله أمور دنيانا وأخرانا مع راحة في قلوبنا وأبداننا والسلام والعافية والبركة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم اجعلنا أولادنا بناتنا أبنائنا وأهلنا تلاميذنا مريدنا أجمعين وذريتنا يا الله من عال لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل القرآن ومن أهل سنة رسول الله ومن أهل الحديث ومن حملة القرآن العظيم حافظين حافظات القرآن العظيم وارزقنا أن يكون علمائك العالمين أوليائك العارفين أولياء الفقهاء العلماء العاملين وارزقنا أن ينفعنا بنا وبدل المرسلين الهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير ربنا اختم لنا بحسن خاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.